Arep. Kowe tuku tepak. Woi, kowe tuku tepak. Lah aku tepak karek nganggo aku emoh. Ning merah. Iya. Le, kok mampir ya? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Manya hari ini, guys. Aku libur, guys. Oke, diawali dengan bantu tripong glowing, gawe lontong, tapi tak dodol ning pengajian. Kegelen. Sing awake iki aku. Hah? Aku tidak. Salam ya. Awal itu. Terus? Esuk aku. Saya keter aku alo. Ora makeni satu. Kowe nek mari kowe nek kagelen medhisi laele. Sapi iki aja nek ditokno berdiri aja panas. Sapi iki dibuti bae. Tapi ning jero omah ora entuk hawa, kadang sapi dhisik entuk hawa. Jaten kok. Banyune cek kademen lho. Banyu anget mono lah seger. Oke pemirsa, iki nang mak gawe lontong. Anu sik tak delok iki kono. Wis anu apa jenenge? Lontonge muap mang ngantepe jam 3 ya pemirsa. Jam 3 engko jam 09.00 ngengkir wis tanek dienggo jualan sesuk. Mas Adi. Apa? Mas Adi. Sadi. Iya. Iki sesuk persiapan ada jangan kates, ada sambel belut. Lontongnya gawe dewi ya guys. Iki janganane kok tak sotengo. Iki aku apa metiki lombok barang. Metiki lombok mau tak godhog mang ya gawe peyek.
Kae lontonge godhoke ning Mangguri. Engko tak sepilo godhok lontonge mah belakang ya. Sampe yo tempe barang enek tempe. Tuku tempe mentah. Sesuk dienggo mbuh kelan kates. Iya, engko nek nang kono dodol nang kono tempe digoreng sik. Sesuk jangan kates. Kelan kates kuwi ape metik lombok sekalian. Maksudnya Tempe. Tempe tenan, guys. digoreng sik. Tempe tenan. Apene Mangguri ya, guys ya, ape ndelok lontong. Kayak kerupukku ready. Kerupuke ready 2 bronjong. Kerupukku rong bronjong iki 5 kilo mbek 5 kilo 10 kilo ya guys iki rong adah iki. Rong adah 10 kilo. Oke aku tak ndelok mburi anu godhog lontonge kaya apa mang. Malah geline mati guys. Godhong lontong. Malam jemaah kliwon guys. Oke. Godhong lontong. Tak lanjut aku ape metik lombok. Kayak anu Pak Kaji sauci ngaji malam jemaah kliwon iki belute guys. Melut barang. Ya sik le. Oke guys, dilanjut guys. Ya Allah, terima kasih semuanya. Acara gawe lontong dienggo dodol ning pengajian Kiai Haji Ar Mas Said. Capok. Kiai Haji Anwar Said dari Senori Tuban wis selesai ndek bengi ya guys ya. Mak dodol lontong entek, sambel belut sego, jangan kates, terus gorengan, kerupuke tak ider ya guys nek sampai kober syuting ider kerupuk. Wis ra apa-apa sing penting awake dhewe berkah barokah. Yo ngrungokno pengajian, yo golek duit. Nomor 1 yo golek rezeki dienggo mangan setiap harinya. Nomor 2 pengajian yo penting kanggo tukar pendapat nggo ngrungokno sing diwarai ngene ya guys yo. Wis pokoke awake dhewe sing penting dikasih kelancaran. Walah pengajiane rame iki syutingan iki pengajian, mak yo nyuting ki kok bengi yo nyuting. Wis pokoke siap. Tapi cuma kelilinge sae ora tak syuting. Lah mare yo ribet cah guys. Bengi misan sing delok yo ora trimanatusan. Wong ewon awan ki wis penyanyi dangdung ki mak urung kok berupload TikToke barang. Anu pemirsa ketoke anu apa dene awane mendung apa udan. Muga-muga sing padha tuku obat untuk hadiah kabeh kok, untuk kaos, musim sempret. Pokoknya Mas Tulus sih launching apa nek aran iki, guys? Launching bakul obat-obatan, bakul biji-bijian, bakul wineh-winehan, ya sapa ae oke. Wonge dermawan. Ya murah hati. Muga-muga rezekine paringana lancar. Sak anak, sak buyut, sak putu, sak mbok, sak apa-apane sehat kabeh, sak pedal kuli-kuline kabeh, sak buro-buroe kabeh ya ngono ae. Iki keseruane godhog lontong jangan katesi wis tak siap anu sampai lali urung ka-upload. Wis dadine yo sampai bingung kabeh mae. Wis keseruane dodol dipanteng karo ndelok pengajiane ya guys, engko bengi iki. Ketoke yo rame. Engko syutinge pengajian ki mak yo ada.
Ya pemirsa ya tak cukup semene kontene dina iki, gawe lontong, gawe jangan upcek kabeh dodol, muga-muga paring ana lancar nek dodol mae. Amin ya rabbal alamin. Di apa kae dongakno karo bolo-bolo entek kabeh laris maneh Tanjung Kimpul, dagangane entek, duwike ngumpul. Oke cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.